dadi wong wedok ku sing nganggun. Saiki ketok lem-lenar ya. Menapa badhe nggambyong pangkur rumiyin, pangkur lombok. Nganti kaya Parianom. Dados. Apa? Parianom. Mbok ya ora iso tenan apa piye kowe? Sing ngomong iso sapa? Iso Sepatune medeni. Niki kersane pripun? Kok kula kan ngeten iki njur maksude pripun? iki bot-bote aku karo kowe labuh marang bendaramu Prabakusuma. Niki kula kalih samang basa mboten iki. Kowe dadi anakku. Diamplopi lumayan. Sesuk kena nggo tuku njet. Iki foto karo tante apa ora? Tante selak ingin nih. Iki Wose piye carane supaya bendaramu si Prabakusuma kelakon tekan pucang kembar. le dandan ngene iki engko pirang jaman. Man. Lek mulu kae. Lek mulu. Iki dandan wedok ya. Aku rak kulino Terus niki jenenge gantos boten. Ayo kowe do golek jeneng dhewe-dhewe. Kowe jenenge sapa, Sur? Aku Siti Wayakombo alias Surini. Nah, kowe Nami kula tak sing apik. Sing wong saka luar negeri, Susi milenial. ya sakarepmu kowe arep ngopol. Susune oyak. Anu mengke kula nek kepengin nginep, kadang pun kewengen kula bubuk kali samang nggih. Ora apa-apa padha wedoke. Sik to susuku kok mlumpuk terus ta iki. Oh, Sekarang sing jenenge wong labuh karo bendara ya kaya ngene iki. malah kesel aku nganggo sikil ngene. Watone kowe manut karo aku, mengko piye carane supaya iso mlebu ning pucang kembar. Oh, Kowe nek tak takoni kowe anakku patutan karo sapa? karo wedhus. Ayo karo wong kok karo sapa? Kula nggih anake. Heeh. Niki anak asuh niki. Kowe lemu kemekeleng apa tegeng? Jenengmu sapa? Aku nek nyelukke Aku Tugio. apa? Desu. Kowe aku ngene iki doyak-oyak kanca warga laras jarene arep dadekke pesindhe. Kuwi Sapa? dipaku ndasmu ngono. Basa Aku maneh lan aku wis ana sing kenyang 150. Wis, saiki sing baku manut karo dawuhku. Oh, lah terus momongane dhewe. Bendaramu Prabakusuma diaturi mrene. Oh, nggih. Ana. Darah, Wis mlebu ana kono. mriki darah. Iki ngapa to incang-inceng iki? Nganggo kaya ngene kok Padha kaya wedoke kok. Mun. kaya supek banget. Jari balong ranya neng kalopo Ringanku bintangku Lelo lelo Ora kudu. Iki ngapa to kowe kene adate piye? Iki jenenge ra kompak iki. Ngapa? Among kene dandan wedok kok kene ora. Sing diderekke iki Nek kelangan brengos. Omonganmu biasa iki. men kulino. Kowe iki meng weruh aku gak kaya hasrat to. Engko ndak konangan ning negara kono.
tegese piye carane supaya bisa mlebu ning Kadipaten Pucang Kembar. Suarane iki. Piye carane supaya iso mlebu ning Kadipaten Pucang Kembar? Kula lek ngaturi sampean. Si Mbok. Aku mbok-mbokane. Anu mbok ajeng padha le gelungane mbok. Ora iki tak las karo sirahku kok. Kaya Iki martabak kabeh ya. kula lek ngaturi Simbo njur Iki niki mbak-yumu. Mbak Yu Kowe anakku sing ragil. Nggih. Ngono Ora ya. bareng sampean dandan wedok kok malah blereng to. Ngarep ngunekke bathukku amba to. Kaya nganggo helm. Sekarang iki sing kleru rambuté ra gelem tukul ning ngarep e. Aku kaya wong lagi ngrangkaki. Kerangka iki ngapa? De bayi cilik e lho. Oh, anggon aku ana kirik papat ga lho. Buh, Bar manak mbokne mati susana. sing baku kowe tak golekne cara supaya bisa ngerti perkarane ning Pucang Kembar. Walah ya ampun. No. Manut. Kok ketula-tula ta iki. Kula manut mboke. Ajeng kepripun mawon kula adapur dhewe. Jenengmu ya aja Prabakusuma, kapiken. Gantos Anu. makin tak ketahuan. Angger. Kaget. Tapi kan kula tak nganggo ning niki laku singlon, kula tak ngaku Joko Sandi mawon. Oh, Joko Sandi. Oh, Eh, iya. Sandike mati kok ya. Kuwi Sandi sing kono. Kae Pak. Jenenge iki werna-werna ngono lho. Nek kowe Tadi mau kowe kenal wong kono-kono. mangke nek nyeluke Surana waya kimbi. Sinten? Waya kumbi. Iki le mung nganggo. Ya. Oh, wayah kombo kok ya. Waya kombo niku Kok sarombongan kok ora. niku bedok. daliyuk kula Susi. Susi. Milenial. Ya. Kowe Tugiyo. Tugiyo. Ganti. Apa? Kan Giyo. mbok Giyo keluar po. Ya tugiyo ora apa lah. mbokne yogi buat mati. Wis pokoke kowe manut karo aku mengko apa sing tak dawuhke karo kowe manut. Nggih, Anta. kula manut gawe Simbo. Iya, iya. Gata-tata. Mergo Pucang Kembar iki mesti ana sing jaga. Darah tenan. Mengko dhisik Ajeng awake dhewe le mlaku dibacutke mengko. Iki ajeng ngersake. 150 pun gawa kloso. iki ngersake apa iki? Aku kok ora mudeng. Sing tak karepe piye? Ajeng ngersake kula napa? Hus, Lah, Njur. waton ngawur kowe. Iki sembah kok rek kena patih lho. Iya iya kok nginceng susuku ta kowe. Mangke rumiyin ki Pate. piye? Rayi kula menika kok mangertos Kula wanita ayu-ayu menika kok Kae kula radi mawon kula anyaran. ora Di. Anyaran. Kowe kesengsem apa piye? Ora. Kok dadi Ini Ora do cemongol-congol genah iki lenggananku kok. Heeh ta. Sing iso ngaten-aten iki sing endi? aku. Sing endi? Mas. Yo. Ayo. Wingi Ngedoh kono ngedoh. wingi kurang 3.000. Wingi kurang 3.000 lho. Watot Watot kowe. Ha kowe tak petuk kowe kapan? Ah, ya ampun lali to. Kowe iya apa? Oh, kelingan aku. Kowe mau ora incang-incang kaya wong kesengsem apa kowe pangkling sore kae? Ngoten lho. Lho niku Nah niki turis kula niki. Hus, Ketemu teng Taman Sari to, Mas. hus. Ngawur kowe iki ya. Nya iki Engko dite di- tak baleke ming selawe kok. Ora. Iki sing iki kok Bertelu wis delek iki piye iki? Mas, sampean ra sing
Kathoke kleru kalih theke kula to. Gus. Iki Patih. Mbok ya Kekasih itu mau lho yang patih. Ki Patih, panjenengan menika atasipun Ki Patih kok damel lingsem ngantos celonanipun Irang itu kejolan menika kados pundi? kowe endi maksud munekke kathoke kleru mau ndi? nggih napa mboten? Ora. Ah. Aku ngerti lagi saiki iki kok. Aku kaya ngopo? Delok. Bayar sih. Sanipun kados pundi Ki Patih? Sik, Senengane do cemongol-cemongol Emangnya aku cewek murah. Iki ra sing sok limbuan kae. darani sinten? Udu to. Kula menika menawi joget bondan biasa niku. Oh, mancik kendi. Mboten. Apa? Gendong. Angge kendi sampean niku. Gambyong. Sik, iki aku kok kaya rada kepranan. Niki wis jelas. Mengko dhisik, mengko dhisik. Ayo. Weh. Wis. Pun, Ki Patih. Ayo, Nek panjenengan Kok sik? kersa mangke kula dugekke. Lah nek nandingi ki nek megap-megap aku. Mboten kula halus kok. Ora aku sik. Iki lehku kepranan ki ngono. Ki Patih iki kepranan tenan lho kan. Kandhani kok. Nah, kowe kudu sing bisa le ngaten-ateni. Nggih, kula aten-ateni. Apal kok kowe Kudu halus lho. Iki sing kok maksud ki piye? Angge sampean keperanan kalih kula to? Iya, ning ora kepranan njur seneng karo kowe iki ora. Enggak. Ning saka kono wae kok. Aku kok Ada aku wedi nek gedusuk kuwi. Ampun. Sampeyan ampun kalian niki gedawan. Tembunge kok gedawan. Gejuren. Ah, gedus. Sampean niku sinten? Iki Patih Bulu Pitu. Kowe ndara tape. Patih ora tapeh. Pate. Patih. Teng negara. Yo Bulu Pitu. Oh, nggih. Hotel gelungamu man. Ora yo. Sing dikersake Kanjeng Adipati. Nggih, kula niki sing Ngaten dikersake. menika. Sing dikersake kaya kula niki. Heeh. Ya ora. Bakal payon. Niki simbok kula niki simbok. Oh, mbok ki mbokmu. Nggih niki senengane tari bondan nek kula tari Satria Baja Hitam. Mbok sik, kowe iki anake, iki do anake. Nggih. Kok ora padha rupane karo mbokne? Ah, seje bapak niki. Biyen Niki anak niki barep kabeh. Loh, kok barep kabeh sing dikarepe piye? Kula le metu Malang. Kula Selawi. Aku Niki ki takon anak-anak tenan. Kula niku ndek anak papat beda-beda. Barepe niki riyen patutan kali macan. Oh, Mbok, Wong bapakne niku sing upakara macan. oh, anjur Gawe gawe. kebun binatang. simbok iki. Kaya ribet. Mbok gelunganmu kaya donat e, Mbok. Mbok tin. Mboten ajeng dikersake pripun to? Ngene. Iki aku omong tenan. Gelungane aja. Kanjeng Adipati Kalang Jaya Nggih. kuwi arep mundhut garwa Dewi Retna Sumekar ing Pucang Kembar. Nggih. Ning Putri Retna Sumekar kuwi mau duwe punaki. Oh, ngerasa. Gelem dipundhut garwa ning pengaringe kuwi wong wadon sing solah bawane kaya priya. Oh. Nah, iki aku mau saka kadoan iki wis nyawang kok ana wong sing solah bawane iki bagi rak wedok. Asli badhe preso. Ora. Mbok dipun setitikaken Ki Patih. Mbok nek cincing jarike suwe. Aja Menawi Lek isih priya mbok malah. nyuwun tulung lampune pateni sik. Arep ngopo? Ora wis weh. Aku percaya. Jurusanmu kono. Ning kowe wong wadon kabeh. Asli. Asli. Iki kaya sing tak kandhake kowe iki mau, kira-kira kowe piye? Wis mengko punagimu apa bae, engko tak aturke nang ngersani Kanjeng Adipati. Waton cocok regane. Nek pancen kowe gelem, Piye? kowe arep njaluk beya pira? Ngoten. Kula niku Sak ada. karepmu anggonmu duwe pamundhut mesti bakal Hitung kalaksana. kula niku biasane hitung jam. Ya ora to, Mbok. Wong wedok kok gelungane templekan. Ya, ane iki sing cetha ya kaya ngene iki sing dikersake Kanjeng Adipati. Nggih. Ah, wis manas. Yakin kaya ngeten iki. Pun lek kedadian kok ndak dirembuk kok. Pira? Manut watone akeh.
Iki ning sing bakul ndek pikiran iki ora digersake karo dipundhut garwa iki ora dienggo srana pengaring. Oh, Ngerti to? digo anu. Nggo dipateni. Pengaring apa ta? Pengaring iki wong awake dhewe niku arep nggo pengaring mongko niku mantene mboten baen-baen lho, Mbok. Nggih. Oh. Mantene Ndara Dipati. iya Adipati Bulu Pitu sing kakung pepundenku Ajeng entuk sinten niku? Dewi Retno Sumekar sing tak kandhani. Dewi Sumekar, Mbok. Kok kaya kaget. Suwen. Nggih, purun. Nah, gelem tenan? Nggih. Wes. Senopati, nuwun sewu. Menika tetatane sing wingking niku kok tatak. Ngetake Pak. Pintak Endi? Kok Ane iki meso isih duwe sikil niku pira-pira to. Lumayan. ya kok sing apik-apik wae. Nek sing kira-kira ditinggal. Nggih, pincang tinggal. Terus niki kula nggih ajeng diboyong mriko. Ya wes terus nderek aku. Oh, Nggih, kabeh iki nderek aku. Oh, nggih. Engko tanggung jawab. Ini saestu lho nggih. Tenan. Bayare. Ayo. Monggo. Ayo Nendi. Loh, nderek aku tak aturke. Wes. Iya, ayo tenan. Ayo. Dereke. Dereke. Ya. Wah, mrikari Mbok. Nadyanto entuk ora krungu ning ati kula niku was-was. Was. Anggih cetha was-was kalian gegadangan kula sekawit. Wis to, iki percaya karo aku. Tak rewangi kaya ngene ketang aku tresno marang kowe to, Prabu Kusuma. Iki aku odol ya, Pak. Nggih, kula manut. Budal dhisik. Sliramu kudu sing sabar. Polatan ki mbok sing sumeh. Lah wong sanding karo calon garwane kok mung merengut wae. Sing sumeh supaya penggalihku kuwi tentrem. Ya, Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. piye? Mboten ateges kula menika manah kula mboten remen menika mboten. Nanging panjenengan dalem kala rumiyin rak sampun ngendika. Iya. Menawi kula sagah kapundhut garwa,
Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu badhe dipun luwari saking pakunjaran ing kasunyatanipun ngantos dumugi sakmenika tiyang sepuh kula tasih mapan wonten ing pakunjaran Kanjeng. Aku durung kaleksanan. Durung kaleksanan nggonku dhaup karo sliramu. Yen mengko aku wis kaleksanan mundhut garwa sliramu, wong tuamu sak kloron mesti bakal tak luwari saka pakunjaran. Nanging selak mesakaken Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu Kanjeng. Aja kuwatir. Kae calon maratuwaku. Senajan mapan ning pakunjaran, ning wong tuamu kuwi ora bakal sengsara uripe. Ya, Nggih Kanjeng Adipati, nanging kula ugi tasih ngentosi menapa ingkang dados janji panjenengan dalem. Panjenengan dalem badhe minangkani menapa ingkang dados panyuwun kula Kanjeng Adipati. aku ora mau putusan. Kepatih. Ning aku ngrekake kabeh para naraka supaya mupati Sraya sing tok kersakake. Minangka kang pakiring besok lamun Wonten suwan Kanjeng dadi manten karo sliramu. mundi dawuh timbalan dalem pados wanita ingkang solah bawanipun kados priya. Pangestu dalem sampun angsal. Wis entuk, Sampun wis entuk gila. kepareng dipun timbali wonten mriki. Ya, tak parengake. Nggih, sedika. Iriten gawa. Iya. Tegese pancen wis minus. Yen sliramu kudu dadi jodoh. Iki paten kalian bisa melaksanakan apa sing tak dawuh. Kenging menapa Kanjeng? Kula pincang kok ya melu mlebu panggung. Iki wong apa dudu? Iki Tiyang menika Kanjeng. Lemu entuk ning ndi wong kaya ngene iki? Ah menika wau kula pados sampun tebih dereng angsal, angsalipun nggih menika. kula aslinipun embung giwangan. Mboten ngerti kok. Oh, kowe wong saka Embung. Nggih. Lah iki Nang kemukus. Karena iki wis bubar. Kula teke melih kok. Iki le arep ndok garap kapan? Kene. Wah. Ingkang ayu piyambakne kaya priya nggih niki sing niki. Lah iki Niki mbokne niki. Mbok Kula mbokipun. Panggungipun sisih pundi? Panggung Dinggo apa? Panggung kok goleki panggung ki arep dinggo apa? Nyanyi. badhe kan. Oh, kowe penyanyi. Kepala Kadipaten mriki regen suasana niki. Mek nemon menentek kok kula. Tunggal mawon. Sapa jenengmu? Kula. Kula Prastiwi. Prastiwi. Nggih. Prastiwi. Saka ngendi kowe? Kampilan. Saking Natayudan. Kaya geter. iki Badhe anu Kene. Do maju kene. ngibur Kadipaten ning cocok mboten menika. Bulu Pitu. Tut. Kula Linggo. nggih, nggih. Ribet lho. Iki le ajeng ngersake kapan? Kersake piye? Iki le ajeng betake kula. Kusik. Sabar yo. Niki ngeten nggih. Jajeng sumekar. Injih kula Kanjeng Adipati. Apa wong-wong kaya ngene iki sing tok kersakake? Injih kasinggihan Kanjeng Adipati. Wong kaya ngene iki. Injih. Wis. Aja bujang.
Kebenaran. Kanggo, tegese kanggo. Delok wong-wongane iki rak yo nglingsemake to. Wong kaya ngono kok bakale kanggo pengiring iki rak yo mengko rak yo saru to menawa dipresani tamu-tamu agung. Mulai pengiring pengantin menika pas suryanipun Sulistya Warni menika rak sampun adat sabenipun ing kados katen menika rak ben adat sabenipun. Panjenenganipun dandosi Pancen sing digolek iki wong sing aneh-aneh. Kok tembunge kok didandos iki sing rusak apane? tegese iki didandani sing ayu, luwih ayu timbang iki. Oh, di make up. Apa? Make up. Kleru. Yes. Sablon. Ora, jenengmu sapa jenengmu? Kula Susi milenial. Susi milenial. Nggih, nek Lah kowe Yayu. Yayu. ganti KTP-ne piro? Yayu apa Sugeng? Yayu nyambi tukang kayu. Oh, Yayu. Lah kowe Kula Siti Bayau Kombo. Wih, Siti Bayau. Bayau Kombo. Tanane nek kumbu sing dienggo. Kene, kowe sing dadi wong. Iki anak-anakmu kabeh ya? Kula. Iki anak-anakmu. Iji. Mbak sida diketokke nyanyi lho, Mbak. Heeh. Heeh, men. Paling ora patang kaset. Mbokne karo anake kok malah nombokne Ya ya. metu dhisik nika. Oh, metu Nika dhisik anak kula ning kemrungsung. metu anakmu dhisik lagi kowe. Akhir memang mau kula tekokke sing niki jarene anak macan. Kula le lair namung Simba niku watuk terus. Ngono ya? Sidok nggih. Wi, Nggih. Prastiwi to jenengmu? Nggih pun. Aku pancen dawuh karo Ki Patih Nggih. supaya golek wong sing kaya kowe-kowe kabeh. Oh, ajeng go conto. Kok nggo contoh Tinggal niku mau pengaring. tak nggo Sraya minangka dadi pengaringing pinanganten. Sesuk dawuhku karo diajeng Sumekar. Oh niki ta? Ya ampun. Apa? Ayune meh kaya anak kula sing niki mbiyen. Iki kelihatan oleh ngenai kembang donge mau sak pote kok ya. Sesuk le dandan ora kaya ngono ah. Lah pripun? Kula nek gelem Iki dandane sing apik. Le dandan sesuk sing apik ora kaya ngono kuwi. nggih waton diraganti. Bakale dipresani tamu-tamu agung. Suwek nyilih si Mbok. Persake sakniki no. Iki suwek iki. Nggih, kula pokoke saged. Sago. Nggih. Lho, diajeng iki Sagung minangka dadi pengiring. Besok dawuhku karo sliramu. Inggih Kanjeng Ratu. Nek ngono sakwentara wong-wong iki ben neng kene dhisik. Sesuk nek wis tekan mangsane ya didandani sing becik. Yo nginep teng mriki. Mboten pados ke hotel. Lah wong kaya kowe kok manggon neng hotel iki kepiye? Anggepe. Tangkrak botol. Lah wong kaya kowe kabeh kuwi rak ya pantese manggon iki neng stasiun. Ora tenan to gak. Ora pamiku. Kanjo neng stasiun. Ngene, kowe iki didhawuhi nang kene ben tepung karo sing kagungan Calon manten. Sesuk Ben. lagiane kepiye kudu iso ngladeni. Nah, nek aku bisa pesen rumaket. sok sing dandani kowe. Nggih. Aku. Nun, Aku. amah. Lho. Kamu Sampeyan ketoke tandang grayange gasar ya. Nggih, Supaya ben panuh. Lan kowe ben ngerti tata cara ing kadipaten. nggih, Ya. nggih. Sakwentara kowe tak pasrahke karo iki calon bendaramu putri, Oh, nggih, calon garwaku. nggih. Ora kena werna-werna lho ya. Mboten. Siap, nggih. Ayo, saiki cecawis. Nggih, pokok- Cecawis ubo rampe. Nggih. Sesuk nek wis tekan getaing dina, iki do didandani sing apik. Ya ngombene jeruk anget Panas. jagi swanten. Nganggo susu ora? Nun, Nganggo susu. sampun gadah. Iya. Wong kok tawa-tawa. Kula tak dawuhake Wis mongso bodho ya, kowe tak pasrahke bendaramu putri. Nggih, Sing hati-hati, Iki Sedika. calon bendaramu putri, ya. sedika.
mosok bodho marang kowe ya. Injih Kanjeng Adipati. Ah, wis tak tinggal sak sementara ya. Lho, Mbak. Nggih, Ndoro. Kula badhe podhawi menapa kemawon nderek jenazah. Iki calon manten putri iki ya iki. Senajan kowe kabeh kuwi mau bisa diaturke dening Kanjeng Adipati Kalangjaya minangka pengaring-pengaring. Kangge ngetingalaken raos bekti kula dumateng pepundhen. Rening kula sampun sagah pun dami dados pengaring. Saiki kepiye wae aku ora tresno karo Kanjeng Adipati Kalangjaya. Menawa Kanjeng Adipati Kalangjaya bisa nyenengake kowe aku mung kamu pakutan marang Kanjeng Adipati Kalangjaya. Banjur aku Cilem kukur-kukur. Ora kukur-kukur iki. kamangka wong sing tak Tidak tresnani kuwi tegesan. wong Kang Mas Prabu Kusuma. Kang Mas Prabu Milanipun panjenengan badhe dhaup badhe palakrama kok mboten wonten raos gembira. Ngopo to? Kok mboten nemen Bingah ngoten lho penggalihipun. Aku nyuwun bebono marang Kanjeng Adipati Kalangjaya ngono. Supaya aku bisa uwal ora sida digarwa dening Kanjeng Adipati Kalangjaya nanging kasunyatane Kanjeng Adipati Kalangjaya bisa minangkani apa sing dadi beban aku. Panjenengan tresna dumateng priya sanes. Katresnanku kuwi mung kanggo Kang Mas Prabu Kusuma. Nek mboten kalian Prabu Kusuma, Menawa ora karo Kang Mas Prabu Kusuma, trima kukut jagatku. kowe mauna pamundutan to? Nggih. Dipinangkani dhisik. Anu Ndara Pangeran Prabu Kusuma mboten lali janjine. Monggo dados. Monggo, ndak. Mau pamundutan. Ilok Monggo dipinangkani sing do iso nembang. pinangkani Monggo. sing kagungan dalem. Menika kangge sawetawis saos panglipur kinarya minangkani pamundhut saking abdi panjenengan wonten ing Bujang Kembar. Nggih. Yo. Sing kek nyanyi aku mau metongkrong ngopo. Joget saisa-isane. Joget lekna.
tuas tak ngonokke. Ya sing cetha wis dipinangkani ya. Sak wujud-wujud wong isane awake dhewe kaya ngene. Nggih, Mbok. Panjenengan menawi mboten tresna kalian calon temanten kakung tresnanipun kalian Aku mau ora wis ngendika to, Paman. Prabu Kusuma. Paman napa biyong to aku nek mudang ya? Ayo tante napa tanco? Kok jar masak. Kok nek kanca kuwi nggo mami. Kan Christian. Apa bibi kuwi lho? Menawi kalian anak kula sing ragil pripun? Anakmu. Nggih, anak kula niku papat. 1, 2, 3. Ingkang ragil menika jaler. Neng ora menawa ora karo Kang Mas Prabu Kusuma aku ora kok. Yakin? Menawi kalian menika anak kula menika mboten kersa. Ora. Terus aku mau kanggo Kang Mas Prabu Kusuma. Yakin? Kali niki kersa mboten? Ora. Terus aku mau kanggo Kang Mas Prabu Kusuma. Kene le. Ati kula niku ora iso tak tata, Ji. Ora iso ditata ngapa? Mergo kula niku sumedhot Ora urung elek tenan ning arep. Karang ora maido. Sing jenenge rasa tresna ki mesti ketemu ngono ana rasa geter jroning ati. Nek kali niki pripun? Gara mangga Dara. tak laturi. Ora. Nek ora karo Kang Mas Prabu Kusuma aku ora. Oh ngaten. Tak itu. Kalih ingkang rencang kula menika mboten purun. Ora. Mbak arep kowe nggawa priya sing bagus e kaya ngapa yen ora Kang Mas Prabu Kusuma aku ora. Sebab kita kula tak matur. Kula niku beto rencang. Kok bilih saged kangge gantosipun Ndara Prabu Kusuma. Kok jar tresna kok jar diganti. Yen ora Kang Mas Prabu Kusuma ki aku ora wis kono kancamu disingkirke. Dipun presani rumiyin to, dipun presani rumiyin. Monggo kula aturi mresani langkung rumiyin mangke nek ora cocok balekke ra apa-apa padha wutuhe. Nah, Sinten menika? Menika sinten? Kula ajeng jagung manten. Jare riki niku arep wonten manten. Kang Mas. Kang Mas Prabu Kusuma. Panjenengan Kang Mas. sampun mboten kersa saestu. Ora masih kasurupan Surono. Kok dhisik kok njur bali piye to? Ngendikanipun mboten tresna. Nek iki nek Kang Mas Prabu Kusuma nek karo Kang Mas Prabu Kusuma aku Niki anak kula ragil. ora wong iki Kang Mas Prabu Kusuma. Ngeyel lho sing ngetokke kula kok ngeyel. Lha ngetokke saka ngendi coba? Saking kandang. Ayo saka adate kok saka ngendi? Wis kono gek dirembuki. Panjenengan dalem ora sah kesusu. Panjenengan dalem namung badhe ngerang-ngerang dateng kula. Kowe arep ngerang-ngerang marang aku. Duwe saiki kowe dikersake karo jejering adipati. Banjur aku kok kipatake. Sik. Nak, awake dhewe ning mburi dhisik. Iki arep mbok wigati. Yo. Anu kamar mandinipun sisih pundi? Kamar mandine ning mburi kono. Oh, nggih. Aku sok kleru e. Yo. Ayo. Paman delok ento ora. Ndelok. Padake arep ngopo? Pun sekecak kula wonten wingke piye? Yo, nek mburi nek gontok wanita lho. iki. Heeh. Kleru. Pun sekecaken. Ngagem properti. Mbok menawi. Sekecaken. Monggo pun telasaken. Alon-alon. Kula niku wis kadung gelo ati kula, Mbok. Gelo kepiye? Ayo cetha to. Wong sing tak antepi bakal urip bebrayan kalian kula jebul saiki wis kinersakake dening jejering adipati. Menika rembak panjenengan rembak wigati kula mangke nek krungu ndak marahi terharu. Pun Kowe arep rendi? dalane wae pundi ta? Dalane sisih kono. Walah. Nek arep metu kono nak ya Dede kulinanipun kok nggih. Sing hati-hati. Nggih.
Kang Mas Prabu Kusuma. Panjenengan ora lali karo aku. Tak kira mau lali jari. Panjenengan tambuh kalian kula Kang Mas. Kosok baline sing tambuh malah kowe. Upama kowe pangling karo aku kudune kowe ora pangling marang suaraku diajak. Punten dalem sewu Kang Mas. Kula pangling dumateng panjenengan jararan ageman panjenengan menika kados ngaten. Yen aku karo sliramu ora bakal pangling. Mergo sliramu kuwi memani ing atiku. Sing awan kulawan bengi ing telapukaning mripatku sing ana mung Diajeng Retna Sumekar. Jebul saiki piwalesmu marang aku kaya ngono. Piwales ingkang kados menapa ingkang panjenengan kersakaken Kang Mas? Kowe ora usah tambuh. Kowe ora usah etok-etok lali. Nalika semono kowe kirim nawala marang pun Kakang sing isine nyabarake nggone awake dhewe bakal bebarengan urip bebrayan. Aku rumangsa kok tampik. Aku kok tampik. Nawala Kang Mas. Kula kenten nawala dumateng panjenengan. Mboten. Lho, Kula mboten nate nganggit nawala ingkang kula kenten dumateng panjenengan. Kula mboten rumaos nganggit nawala, kula mboten rumaos menawi kula menika gadah kekajengan nyabaraken anggen kula lan panjenengan menika ing benjangipun badhe palakrama. njur layang kae sing kirim sapa? Sing tapak asma ning kono sapa? Aku ora pangling karo tapak asmamu jare. Kang Mas. Panjenengan pirsa. Kanjeng Adipati Kalangjaya menika ngersakaken mundhut garwa kaliyan kula. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu dipun lebetaken wonten ing pakunjaran satemah Dimas Pamungkas ugi kendang saking Pucang Kembar. Yen ngono pandakwaku tumrapmu kae kleru. Kang Mas. Pramila kula nyuwun bebana ingkang sakjatosipun mokal menggahing kula. Nanging kasunyatanipun Kanjeng Adipati Kalanjaya saged minangkani menapa ingkang dados bebana kula. Nanging mangke rumiyin Kang Mas. Kok panjenengan dalem ugi saged rawuh wonten ing Taman Pucang Kembar sesarengan kalian kala wae ingkang dipun suwanaken kalian Kanjeng Adipati Kalangjaya menika lara-laripun. Sliramu kuwi pangling. Kudune rak ya ngrasake dhewe. Lagak lagu-lagon lagiane ki rak wulu cumbu to. Sing saben dinane gula wentah marang aku jare. Dados menika sedaya kala wau abdi Abdi lan panjenengan sawetara paman.